tekan. Mampiat Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane kendeng pelan kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main gambang main oh iya main benang main apa wae kendang gender rebab siter suleng gambang oh iya oke siap bonang main Pak main piye benang ayo dijak remi arepe ayo yo siap yo suarane kendeng pelan apa? Ojo men udan tudut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Oh iya lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Pegel kabeh acarane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke ayo.
Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Ah. Dene kok nyait lambene ora. Enggak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara. Bulan. Hoi. Taman Sari Nusantara. Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Iya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo, diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Waris Sugiono, Surabaya, Suara. Thank you.
Banyuwangen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah. Tak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si Jingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong.